Attabu ahwa akum qaddalalu idza wa ma ana minal muhtadin. Kul ngucapa sira Muhammad ini sak temene ingsun itu dilarang sapa ingsun. An a'budu ing yen to nyembah ingsun alladzina ing perkara akeh. Tad'una kang nyembah sira kabeh tak buduna sing nyembah sira kabeh min dunillah sange saliyane. Terus ladina teng mriki boten mesti manusa nggih, apa saja selain Allah termasuk nyembah batu atau materi yang lain termasuk manusia, semuanya dilarang. Makanya kalau maknane ora kok wong akeh napa dilarang menyembah sesuatu selain Allah. Kul ngucap sira Muhammad la atabi ora anut ingsun ahwa akum ing hawa nafsu sira kabeh fi ibadah dia ing dalam nyembah liyane Allah. Qadolal tu teman-teman sesat ingsun idzan nalikane mengkono-mengkono nak butuh ghaira Allah utawa ini tabi tuha. Lamun anut ingsun ha ing ahwa akum. Wa ma analan ora ana ingsun nak nuruti karepmu iku minal muhtadin iku setengah saking sing untuk petunjuk. Kul ngucap sira Muhammad. Niki ayat andalan Imam Malik. Inni ala bayyinati mir rabbi. Inni saat meneng sunu ala bayyinatin ing atase bangete jelas. Bangete kejelasan sing pertelo atau kejelasan sing wela-wela cara wong Jawa. Kejelasan yang begitu transparan, begitu absolut. Bayan tegese banget jelase. Mir rabbi sanging pangeran ingsun. Terus mugi-mugi ngaji kula jenengan dadekno gadah makom napa ala bayyinatin mir. Jadi gini ya, kebenaran itu harus benar-benar jelas. Sehingga kita nyaman dengan kebenaran. Makanya Nabi nanti ngendikan mulia-muliane umatku itu ketika sungkeman mbek pangeran di tengah malam. Jadi izu umati ketika Nabi kira-kira maknanya pokoknya kehormatane umatku niku ketika sungkeman mbek pangeran di tengah malam. Maksudnya ngeten. Misalnya kowe akrab presiden suatu saat ya enggak presiden, akrab orang kaya suatu saat ya enggak kaya. Bahkan sebelum kaya pun, sebelum miskin pun kadang dari senang menjadi benci. Misalnya kamu ngandalkan anak kamu, kadang-kadang anak kamu gak suka kamu. Bojo suwe nganggep kowe problem. Diam-diam mendoakan matimu misalnya. Ya sing ngrasa apa? Akhirnya kowe sadar. Sing mulai kowe ning kandungan sing rumat ya Allah. Kowe ning donya sing rola jantung paru-parumu ya Allah. Akhirnya kowe sadar namung saged iktimat tetanggenan yang Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya kayak ngalami wa dhannu alla malja'a minallahi illa ilaihi. Akhirnya terus. Makanya kata ulama-ulama, kenapa kamu tidak peduli kata manusia? Aku lahir yo dhewean ning kandungane mbokku yo dhewean ning kuburan yo dhewean kok ngadepi hisab yo. Terus apa demo pangeran? Saya ini aktivis Nasdem lho, Gusti. Aktivis Demokrat. Rai sapa meneh kula ni partai Islam. Ya rai sapa pangeran mbok teror. Bagaimana kalau pulau nak ngaji butuh sawi lho, dia rawat nak ngono-ngono. Mana takut? Apa iso maca jajal? Berkarat. Jadi gue sawi ngalem itu jajal maca ngarepku. Terus dia meniki. Ampun bersorak butuh sakit terus Gusti. Iya rasa engket tak kok ngarep repot. Tapi saya pastikan semua kebenaran itu harus ala bayyinatin. Sehingga Imam Malik ketika ketemu orang yang bid'ah atau orang yang aneh-aneh, saya, kata Imam Malik, kul ini ala bayyinatin rabbi. Saya ini mengenali Allah itu begitu jelas. Nak kowe iki jek anut tekem anut akal. Ono golek wong sing uteke padha mek kowe jare. Misalnya gini, utek padha itu gini. Misalnya gini. Contoh paling gampang itu gini. Ketika Anda makan, itu sebenarnya yang kamu inginkan apa coba? Kita tak warai model bodoh atau model pinter? Pinter apa bodoh? Pinter. Pinter apa bodoh? Pinter. Kok milih sing ngarep. Tawarai kan aku pengen anut pangeran, anut hukumnya pangeran. Misalnya saya makan, tentu status manusia saya mangan itu ingin waras. Kalau lesu ya, kalau nggak lesu ingin menikmati karena makanan itu enak, meskipun nggak lesu ingin makan. Nah berarti kan saya didikte oleh sing namanya lesu. Lah lesu itu makhluk apa coba? Lesu itu yang abstrak, sing darani lesu itu apa? Akhirnya kan izin. Wong kok didikte lesu, wong didikte presiden wae, lek didikte menteri elek kok didikte. Akhire isin sampe mangan tanpa motif ibadah. Akhire mulai rada waras. Mangan ben buat ibadah. Tempat pidato lah cara kira-kira. Nah, kita warai dadi wong waras, kok susah dadi wali.
Ya tak baleni meneh. Aku tak turu ben istirahat. Istirahat itu makhluk apa itu? Kalau bela-belani dadi alasan. Mulane ke ora dadi wali perkara niku utekmu elek. Kowe pe turu ben istirahat. Berarti ke didikte istirahat. Berarti ke dikongkon makhluk jenenge istirahat. Istirahat itu sapa? Kok sampe iso dikte kowe? Mulane ora wali, mulane mergo ilmune ku cekak, paham ya? Mboten tak latih, soal kok dadi waline dikonfirmasi meneh. Kan ya ono persyaratan-persyaratan berikutnya. Nah, nanti lama-lama kan terus isin. Wong kok didikte istirahat, didikte lesu. Sesuai isi. Kepengen sing dikte nama Allah Subhanahu. Akhirnya mulai rada Islam. Aku tak suruh ben kuat tahajud. Pertama ya bodoh nih, dibeli jablas. Tapi niatnya wis bener, faktanya ora bener. Mangan lah ben kuat ibadah. Dibeli sing kuat jagongan, macam-macam lah. Tapi kan gak apa-apa jagongannya gue jalan diskusi tafsir apa? Keren. Nah, lama-lama terbiasa. Nah, ini jenis kul ini ala bayinatin. Semua yang terjadi karena Allah itu kita bayinah begitu jelas. Makanya Imam Malik, Umar bin Abdul Aziz, apa mati itu senang. Kita kok kenapa kamu senang? Ya saya selama ini hidup itu baik-baik saja mergo pangerannya Allah. Paling pangeran yang sama juga jadi Tuhan saya di akhirat. Paling ya baik-baik saja. Yang rubah itu Malik, sifatnya Allah tidak rubah. Ketika sifatnya Allah di dunia Rahman sama saya, nanti di akhirat juga Rahman sama saya. Karena sifatnya Allah Ta'ala la tataghayyar, tidak akan berubah. Ya sudah, akhirnya dia nyaman saja. Nah, gue kan enggak mati, kudusane aku. Jadi malaikat usra. Jadi kowe wiridan suwi ora ono gunane, mergo malaikat mesti usra. Justru kayak ngaku keangkuhan. Keangkuhan artine kaya-kaya wong liya ora roh terus kowe ngomong. Misalnya kok Tuhan ngomong ngene, Gus, ngapunten tenan. Kula iku ora iso Gus maca tafsir. Sera. Dadi nak nerangno kan justru seakan-akan orang mengira seperti itu, padahal wis karwan wis. Makanya terus kul ini ala bayinatin. Makanya terus Rasulullah Taufik kan gitu minallah walillah wa billah lahu wa ilaihim bahwa sakmene. Karena tadi mulane cara kitab hikam wong ra ikhlas iku aneh. Karena kalau orang otaknya waras itu pasti ikhlas. Lah ora ikhlas piye? Jare hikam nak nggih provokasi ngene. Provokasi ya motivasi cuma rada kasar kan. Kan saiki iso demo, napa? Bagaimana Anda merasa sedekah sama seseorang? Lalu Anda niat bersedekah kata. Terus duit itu apa? Ketika Allah menitipkan uang ke saya, misalnya 1 juta, saya sedekahkan 1 juta. Saya merasa sedekah aja salah. Memangnya duit apa? Kan ya duit pengiran. Ya duit pengiran terus pengiran ngongkon sedekah. Ya dikekno atas nama perintah pengiran kan koyo mau maklar ngono to. Agen. Nah terus merasa ngamal jadi ikhlas itu dilatih dimulai dari minallah. Kayak aku misalnya kecelok alim, ilmu dari Allah. Terus kon mulang kawulane Allah. Terus kon rido nak di murid ra paham yo kersane Allah. Penak kan? Clear apa? Clear. Lah kowe yo ngono, pinter yo seneng, ra pinter yo seneng, kabeh kersane Allah. Penak. Rondo Jabariyah sithik-sithik. Isra mau wae dadekno ridane mbek Allah taala. Jadi iku diarani Jabariyah di ahli sunnah. Dan Jabariyah yo terlalu, sing Qadariyah yo terlalu bodoh debat kusir. Ben ngono tak ngene. Tapi sementing itu dilatih bahwa kita ini ala bayinatim. Itu dilatih terus. Makanya kata Abi Yazid Al-Bustami, ketika kamu ketemu Allah diapakan? Semua murid saya, isyarah saya, pengajaran saya enggak ada gunanya semua. Illa rukai'atun roka'atuha inda sahri. Kecuali rokaat-rokaat kecil yang saya lakukan waktu sahur. Maksudnya bukan apa-apa. Karena di situ saya tahu sebenarnya saya hidupnya hanya dengan Allah. Karena tadi ketika saya kumpul sampean semua ini sebenarnya yang ngelola nyawa siapa? Saya tetap Allah. Cuma kita ngomong urip mergo mangan. Tapi cara kowe ngerti dunia ning galaksi, misalnya kowe kasep lah. Ngerti alam malakut. Bumi mau sak kacang hijau. Terus ngono muter seser terus ning kono ana presiden, ana rakyat, ana wong diutang BPKB, macam-macam. Terus mbok delok kok alam malakut. Cara malaikat Israil delok ning dhuwur, kok ijo do urip ya wong ning kono. Ono sing utang, ono sing selingkuh, macam-macam. Padahal cara didelok ning alam galaksi kan lho nggih lho, cara Quran itu nak nyeritakno aras itu kursi itu dibanding aras mau sakmene. Jadi bumi itu mau kaya apa ya? Falat itu wis kaya cara Jawa kaya kacang hijau kaya debu.
Terus digone wong sakmen lagi. Mesti pengen ditronton, mesti pengen muat. Nah terus Allah nak ngendikan itu sederhana. Dong polam kaya apa ora ngrusak kerajaan. Ku kok ngrusak ibarat gedung kocor terus ana semut iku pola. Iku nak polahe nemen-nemen nyepaki malah sikile sing putus. Mulane Allah nak ngendikan dong kowe iku taat yo ora manfaati aku, maksiat yo ora madharati aku. Ya sak uni-unimu. Makanya yang dibutuhkan tuh hanya ikrar bahwa dia itu Tuhan. Makanya itu ala bayinatim. Tapi kalau kamu imane pas-pasan kan, wah Islam rata bela ora urip. Kamu aku urip. Kamu siarku Islam ra urip. Sing uripku kowe dul-dul. Zaman rumus mubalek Islam ya wis urip. Kowe uripem jok payu. Tapi nek Islam kan wis itu latih terus kita. Makanya pangeran nak ngelatih kehidupan tuh. Misalnya kita pernah di kandungan ibu hidup. Makanya Allah kalau mengingatkan kita itu wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Kowe kok ora percaya aku iso ngelola kehidupan. Saiki misalnya janin itu kan di kandungan ibu. Ibunya kadang pola renang. Kok ora terus ora bernafas. Malah nek kota-kota nek ibu hamil sering renang. Kok ora keleleben anake. Lah wis ning kandungan iki mboke renang. Padahal renang itu nganti muk karek sak gulu tok. Berarti anaknya kan kelelep. Ono anake ning jero tenange. Makanya pikiran anak contoh kehidupan di kuburan sak gep iku kuburan pemula. Jadi waktu Hais tahu mati iku ning kuburan ibuke. Jadi pangeran ngelingno wa ansaakum sak terusé terus wa antum ajinnatum fi buduni ummahatikum. Kamu harus ingat artinya gini. Allah punya reputasi ngelola kehidupan di dalam garbo ibu. Kenapa tidak punya reputasi ngelola kehidupan setelah kita jadi di kuburan? Allah punya sekian contoh ngelola kehidupan seperti itu. Belum Allah juga ngelola kehidupan dari Nabi Musa. Takok, Gusti kula nak dadi nabi tok terus rezeki kula piye? Hasil Nabi Musa kon bongkar watu sing mikir segoro apa ajarane? Koyo tirem-tirem. Apa? Karang. Gak setengah kan orang kewan koyo tirem. Koyo karang dibongkar kan terus ana hewan-hewan kecil mesti. Iya. Ya pokoke ngene iku sing nempel. Kerang so ora rono piong kono. Kakean siar Mas. Jadi barang sing gede-gede ora rono. Kerang ku ning gone watu karang lho Mas. Watu karange ning jero isih ana cangkange. Ning kono iku yo kok di habitat. Terus kamine iku kapan dia anak putu iku wong dekne apene pinggire iku yo watu keras. Yo dadi anak putu. Yo di rezeki. Terus kerang sekeras itu yo dekne iku bisa tambah gede terus oleh gedekno piye wong dihimpit apa? Batu yang sekeras. Intinya Allah itu bisa ngelola kehidupan makhluk yang sangat lemah bahkan enggak bisa jalan di tengah apa? Nah, pemenang ngelola uripe manusa. Sing iso gadekno mobil, gadekno macam-macam. Sing iso bodoni, iso kampanye, iso ngakali wae. Iso adol agama macam-macam. Nah, tapi kita ini kan terlalu akma, terlalu picek, terlalu buta. Cara pangeran duka nganti fa inna la tamal absar walakin tamal qulubul lati. Hati kita terlalu buta, gak tahu mikir reputasi Allah yang bisa ngelola rezekinya hewan di tengah-tengah apa gaduh. Kene delok uripku wong sugih mulya mbak mobil dibukakno yang akhirnya jadi keangkuhan. Nah iman ngono iku ora ala bayinatim rabbi. Iman ngono iku ora ala bayinatim. Iman sing wis tenan ya wa min dabatin fil ardi ila Allah wa terus tenang. Hingga urip ya nyaman. Ya sudah seperti itu. Lan kula bayangno mati wis ora penting swarga neraka kula wis ora tak pikir. Penting iku ning donya nyekseni kekuasaane Allah kok ning akhirat ya nyekseni kekuasaan. Mulane dari Sidina Ali, so aunane akhirat imanku ora tambah persis zaman ning donya. Kenapa ya Amirul Mukminin? Lauku sifal foto mastatu yaqinan. Umpama sok ben aku muka safa tutup wis dibuka imanku ora tambah. Kenapa Ali? Ndak ra padha wae. Ning donya ya pertunjukan kudrahe pangeran kok ning akhirat ndak ra padha wae pertunjukan kudrahe pangeran. Lah ora kuwasa piye ge Mas? Wong diwobong neraka ngono nang ora mati cek kejet-kejet. Lha iku gak gampang lho ngelola kehidupan ning neraka. Lho ngelola kehidupan swarga cek gampang, ono buah-buahan, makan-makan. Ngelola kehidupan ning neraka. Lane kaya ben aku dhewe pangeran mlebu neraka. Lho ngelola kehidupan ning suhu panas. Ujek urip. Sarara tak dudono ning.
Lah iman sing wis ngono iku wis kul ini ala bayyinatin. Jadi iman kudu sampai. Ku nak mati insyaallah aman. Iku jenenge iman tenan wis bener-bener wis insibah bil qalbi wis menyatu. Jenenge sibghat Allah wa man ahsanu minal. Maka sejarah sibghat iku enter ya Man. Dadi kok baju putih ini diceluk terus dadi warnane wis rubah kabeh dadi menyatu. Lah sibghat Allah ngono iku iman ambek akal ambek pikiran ambek darah daging wis menyatu. Jadi ora logika meneh wis ngono. Keren, apa? Keren. Ya nak mati posisi iman ngono iki. Dadi gawane sawi sumbu jalalan sumbu. Iman utawa iman rebu kami gesek. Bila perlu nyentak malaikat marbuka. Aku sing biasa ngaji dak wanrang marbuka malah takoki. Jenengan ra tau dakwah. Jadi Imam Malik ku wali. Ana kancane ditakoki marbuka. Gak trimo dek, Mas. Iki sak urip-uripe iku ning donya mulang tauhid. Tak takok kira-kira. Guru tauhid tak takoki. Pemene guru tafsir. Nah sing ngaji mungkin dah. Kowe cek takoki wong sing ngaji. Murid-e nek gurune insyaallah ora. Semulang jiwa. Takoki. Eleng-eleng dadi iman nganti kul ini ala bayyinatin. Yo dilatih Mas Hafiz mulai mikir tadi. Wait antum ajinnatun fi butuni ummat. Zaman kita ning dadi janin wae Allah iso ngelola kehidupan. Padahal mbokmu pola ya mau misalnya mau renang. Ora keleleben kowe. Mesti pengen. Nah Allah gawe ngono iku ben kowe ngerti nek Allah iso ngelola kehidupan. Zaman ki dadi mani iku sono zigot. Iku ya wis urip. Napa? Urip. Dikelola kayak gitu. Terus ning kono wis ana irungem, ana tanganem, padahal ning sperma iku wis ana organ tubuh. Terus gawene pangeran piye? Terus delala organ sing pesek ya kok dadi pesek. Gawe konsisten ngono kuwi ora gampang. Ora irungem ning gone cicok misalnya. Lha iku gawe iku ya ora gampang. Allah menunjukkan sekian reputasi kekuasaannya ala kulli syai'in. Oke. Makanya Allah ngendikan apa ya tanazzalul amru bainahunna kita alamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in. Dadi urip mau delok kekuasaane Allah. Lah mari urip pemruwet iku gara-gara nafsu. Iman kepen mlebu swarga, ngaji kepen mlebu swarga. Kakean nafsu sing tekem iku mati ya. Dadi ora kober delok kudrohe pangeran. Dadi sampeyan ketemu pangeran kenapa urip urip mlebu swarga, swarga mbahmu mesti ngono. Tak yakin mesti pangeran tersinggung. Nah, takoki pangeran kudune gak ngono. Kenapa kok urip? Mirsani kekuasaane jenengan. Kenapa mati? Mun wisata teng donya pun bar, kanthi wisata akhirat. Tapi delok apa? Kekuasaanku. Sing paling dasar ning neraka wong panas ngono aja urip. Siap Gusti. Tapi delok tok. Lha tenan sampean lho. Wali-wali sampean kon mlaku-mlaku neraka lho. Ora tau syafaate. Kon delok. Kon delok kekuasaane opo? Engko yo ketemu kanca-kancane sing neraka. Piye kok neraka piye cocok ngono. Bojare kancane kok. Lah udah sik kancamu sing neraka, salam dhewe. Lha itu ana Qur'ane teng surat Sofat Mas. Iku lho. Yaqulu inna kalaminal musaddiqina idza mitna wa kunna turafa idzaman aina lamadinun qala hal antum muttaliun fatala afarahu fi sawa'il jahim qala tawahi in kita laturdin walau la ni'matu rabbi la kuntum minal muqdarin. Jadi sebenarnya ngomong soleh sing mlebu swarga itu ben seru pengalamannya biar sempurna. Itu dicak mlaku-mlaku mbek pangeran roh. Apa aja kepleset lho pokoknya. Makanya kono fatala apa? Fatala. Dikasih satu jalur melihat. Farahu fi sawa'il jahim. Terus dia melihat temannya itu ning neraka paling jero. Qala tawah ing kita la turdin. Kowe kancaku dhisik to. Meh aku katut kowe ora sesat kowe. Terus walau la ni'matu rabbi la kuntum minal muqtarin. Umpama aku ora diselametno nikmate Allah, aku nasibku ya kaya kowe. Lagi-lagi ngakoni rahmate Allah. Walau la ni'matu rabbi la kuntum minal muqtarin. Terus kancane dong, afama nahnu mayitin. Kowe lek sing darani ra ono kiamat, ra ono kehidupan lagi. Delok aku saiki urip apa mati. Aku mau mati pisan tok ini ya ila maut tenang aku mati pisan tok. Dadi mlete iku penting. Dadi ahli swarga nek ora mlete iku urung marep. Ngene mlete mu jontekno ning donya, paham. Soben cek hak mlete ning ndi? Akeh-akeh. Rasa digo akeh-akeh, digo sithik wae. Mergo wong nek ora mlete iku cek dendam. Iku pangeran. Dadi ana wong dendam ya pangeran sing gawe.
Dadi wong mukmin ki maksudna mlebu swarga iku nak sing zaman salat jare ngeleti keramik, zaman salat jare rantuk duwe kan dinyak-nyakan. Iku soben fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yamdurun hal subibal kufaru makan. Dadi dedame wis gentenan cung yo kowe saiki guyu. Dadi dikekno teras balkon-balkon ning swarga. Terus kon guyu wae. Dadi pangeran iku yo nyalur dendam maksudnya. Mergo kudu swarga tok, ora ngenyek sing apa? Ora ngenyek sing dhisik ngenyek kowe, paham lho. Iku kan ora lega. Ora lega ayo. Bene. Ora war. Kaya mlebu swarga ya. Ya intinya ngono, jadi pangeran itu nuruti fitrahe manusa. Jadi kalau misalnya mungkin lah, muka-muka ya orang. Misalnya Tuhan kok bojone elek dinyak kayak Mansur atau dinyak wong kok bojo elek. Sampeyan kok bojone ayu digandeng. Jare ayu di ora kok ngono ora lah. Pokoke nganti ketemu sing apa? Ngenyek. Apa? Mungkin apa fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yamdurun hal tuwibal kufaru makan. Jadi misalnya Donald Trump kok sampean misalnya mati kafir, tahu ngenyek wong Islam itu terbelah belakang. Iku mundhir mesti dikai balkon kon ngenyek Donald. Kosel lega. Sugadi saiki. Agak ngono gak lega. Jadi pangeran makanya terus afama nahnu bimayyitin illa mautatun ula. Dul aku saiki kan gak mati blas, urip kowe enak. Cara aku bisa anut kowe laturdin. Kalau la ni'matu rabbi la kuntum minal terus muni afama nahnu bimayyitin. Dul aku saiki mati ta ora? Gagah pura karuan. Udah dari biro agak bare. Kita biro ada perencanaan biro. Gagah biro. Kita dari tunggulah. Tunggulah perlanangan situ. Apa beda kelas? Masa aku bodoh kayak gue ini? Banyak uangnya Pak. Terus gunanya apa? Beda di guru murid. Oh, soalnya ini benar beda nih. Apa ini Pak? Jumlahnya bodoh tapi ajunya beda. Kelasnya. Sembujumu paling tepono era sini-sini deh. Tetap gak mungkin guru mek murid podo. Ora mungkin ya. Ora mungkin tak sopan aja. Jadi dendam itu ya penting, tapi gue esok penting apa? Fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yamdurun hal tubibal kufaru makan. Apa enak iman kudu napa ala bayinatin ngono. Dia mau kula suwun. Misale sampean percaya nek is mati tangi meneh mau. Aku dhisik tau mani ku ya muncrat-muncrat kaya ngono mimain dafi. Pas mani ora ono mripat, ora ono ira kok nyatane iso dadi manusa ono mripat ono ira. Malah dadi wong sapa lah ngalor ngidul. Paling aku hormati ya. Kalau ketika saya hidup tidak bisa mengelola kehidupan saya, yang mengelola hanya Allah, bedanya apa sausé mati sing ngelola ya namung Allah Subhanahu wa taala. Sehingga terus inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati kabeh lillahi rabbil alamin. Nah isi mana ngono iku ala bayinatim. Sehingga wis nyaman ae. Urip ya nyaman, mati ya nyaman, dadi wong wis koyo kula ngene. Urip be murid ra jelas ya nyaman, de murid jelas ya nyaman. Dia mukhibin ra jelas ya nyaman, jelas ya nyaman, kabeh kersane Allah. Ya wis. Pak usah basa-basi kurang menggawe ya. No tamu itu mangga no barang wis ganggu dimangga no barang ya tapi wong jawabe nabi hormat tamu ya hormat sakadare tapi sing tamune kudu hormat ganggu wong dosa napa dadi ra hormat tamu ya dosa sing ganggu wong ya dosa ya engko takone akhirat ganjarane akeh di ora roh cocokan napa sing jelas mesti ganjaran ngaji tak jamin mesti ganjaran iku ngaji ora ono ning hadis wong tuan wong alim sahallallahu ora ono sing ono man salah katori kon yaltami sufi. Nah, ngaji be wong alim untuk ganjaran. Nek nak sowan urung roh hadis ya. Mbok nak kowe roh ya roh. Nah aku ora roh. Mbok ora kare mbok ora roh. Karuan yakin yo ngaji karuan. Yakin. Karuan yakin hadis ya. Al alim wal muta'alim syarikani fil khairi wala khairu fi sa'irin. Nah, wong alim mbek sing ngaji padha-padha apik. Wala khairu fi sa'irin. Liyane ora ono apik blas. Ono blase wae. Ya maksudnya biasa wae ora usah. Wae ngaji paling enak iku ngaji. Ngelem pangeran, ngelem hukume
pengiran. Senajan ora iso nglakoni. Makanya tadi saya itu gak pati cocok dengan Imam Suyuti dalam hal ngendikan harus diamalkan. Tapi hanya pas konteks ini saja. Dalam beberapa ayat Imam Suyuti belok gak diamalkan. Karena ilmu itu berdiri sendiri. Makanya kan Nabi ngendikan muru bil ma'ruf fa illam taf'aluhu wanhau 'anil munkari wa in fa'altumuhu. Larang, perintahlah kebaikan meskipun kamu tidak bisa melakukan. Karena ini konstitusi, kebaikan selalu kebaikan meskipun kita tidak bisa melakukan. Laranglah keburukan meskipun kamu masih melakukan. Karena ini konstitusi. Nah, kalau ada larangan orang tidak boleh menyuruh tanpa bisa melakukan itu larangan bersifat etis, apa? Etis. Orang pantas kowe jek medhit kok ngongkon wong lomo. Itu sifatnya etis, tapi tetap wajib merintah kebaikan. Lah nek kowe aturane kudu sempurna rak sakake maling. Maling kepengen tobat tapi bakate ora iso tobat. Biasanya ngomong ini Mas ngene. Cung bapak tok sing maling ya kowe aja maling. Banyak enggak sekarang orang Indonesia sing bodoh, sing jahat akhirnya anak mondok. Bapak tok sing nakal kowe aja nakal. Lah nek kowe nyarat tok kudu iso nglakoni wong iki ra gak oleh ngandani anake. Ya ta ora? Iya. Terus nek anak ngono ora ono bocah ngapal Al-Qur'an. Karena syaratnya yang ngongkon anak hafal Quran kudu hafal sih. Ya ta ora? Cung hafal Quran, bapak hafal sih. Kacau gak? Ono. Jadi ono konteks. Jadi makanya tadi saya tafsirkan ketika Imam Suyuti bilang kudu diamalo dalam konteks etika, no? Etika. Tapi secara konstitusi ilmu kebaikan tetap kebaikan meskipun yang ngomong tidak bisa melakukan kebaikan itu. Jadi wong kudu ngaji, mulane ngaji wong alim. Ben urutane ilmu itu jelas. Ngaji ra jelas asal usule fatwa ngomong. Cocok ora karu-karuan. Jadi ilmu itu punya konstitusinya sendiri. Makanya Nabi kadang ngendikan mangqala wa dakhalal jannah. Kadang Nabi ngendikan sampai wa inzana wa insaraka karena konstitusi kebenaran tidak bisa rubah meskipun pelakunya tidak ideal. Orang melakukan zina dan maling kan tidak ideal, tapi tetap saja sah menjadi ahli tauhid. Jelas ya? Karena konstitusi ilmu itu tidak harus ideal. Lah nek kabeh kudu iso nglakoni sik ya ora ono mondok tuntut. Kono mondok ning sarang ben iso maca Wahab Bapak riyen sing saged. Kacau. Ya setuju ya, paham ya? Alhamdulillah. Cukup pinter, Mas. Kita paham. Semuanya nama guru itu ibadah, bodoh itu so. Ya sih kok enggak jadi. Enggak, ya nanti malaikat sing ngitung dhewe gimana. Jadi nak kowe muni ra paham, jujur. Jujur itu untuk kan. Tapi nyusahno guru iku tuh. Ya nak muni paham. Nyenengno guru. Tapi ana bodoh ini yang. Ya sebagai dihitung malaikat dhewe lah sing ngitung. Engko malaikat sing ngitung iki ora usah melok napa. Wa kadzabtum bi. Ya pokoke syarat iman bi ala bayinatin. Jadi iman itu kudu sampai dengan argumentasi yang sangat jelas. Wa kadzabtum hale teman-teman gorono sira kabeh bi lan barang. Gorono bi rabbi khaisu asraktum bi rabbi lan pangeran ingsun. Manane ya pokoke sing barang hak. Khaisu asraktum sing kan nglakoni sirik sira kabeh. Ma inti ora ana iku tetep ana sanding ingsun mau te apa tas tak siluna kang ngesusoni sira kabeh bi imam naladab sange siksa. Kamu ketika nuntut saya mendatangkan siksa ya ora iso iku wae pangeran aku dhewe ora iso dari kanjeng Nabi. Inil hukmu illa ketentuan nyiksa ora karek pangeran aja pepe aku nabi terus mbok tuntut. Nyatane mat sing musuhi kowe ya tambah sugih tambah makmur. Lah nek kowe bener sing musuhi kowe langsung melarat dari pangeran dari kanjeng Nabi iku ora urusanku. Inil hukmu illa mal hukmu ora ana keputusan dasi dari kawa kering dalam kono-kono kabeh wae dalane dalik illa billah. Yaqusul haqq. Nggih nek sebagian Quran apa yaqdil haqq. Nah kira kita yaqusul. Yaqusul. Nyeritakno sapa wa taala al-qada al-haq ing keputusan sing bener. Bahwa ta'awul khairul fasilin api-api edat sing ngekeki keputusan. Ayul hakim wa fikir aten yaqdi ya mesti. Kae sampean apa? Ya kok sot to. Ya kliru betul. Ya gunane apa ora padha. Mestine ngene Mas. Mestine iku nak wa fikiraten ya yakdi utawa lillah yakdi al haqqa terus wa fikiraten yakusu diwolak-walik. Ora tau ngaji sapa yo. Ya nak sing rada paham ya tak elingno utawa ibu-ibu paham ya pokoke nak sing yakusu
Wa fi qiraatin yakdi. Ya nek sing tulisane ning Quran yakdi wa fi qiraatin yakusu. Paham? Sudah pinter Mas. Ya, paham ya? Ya sing ngono dipikir-pikir dhewe blok-blok ngono. Kul ngucap sira Muhammad lahu maring akeh lawan ana inti umpama sak temenan sanison mau perkara tas tak jiluna. Kang kesusu sira kabeh pikiran malaku diyakine den putus sapa amur urusan bene antarané ingsun lan ben aku antarané sira kabeh. Di an uajjilahu gambare araf yen to ngesone ingsun adab laku mare sira kabeh wa astarikalan istirahat sapa ingsun dawuh Kanjeng Nabi umpama aku dhek adab dhek ngelola bledek tak sambar bledek kabeh ben aku iso istirahat sangka kowe maksudnya sama Abu Jahal CS. Jadi Kanjeng Nabi senajan to kekasih pangeran ya ora terus dikai otoritas ngelola bledek ngelola gempa ngelola likuifaksi umpama tenan jare Nabi aku dikai wilayah iku tak kremes kabeh benang bar apa ben kullau ana inti mata stajilu nabi laku dil amru baini wa bainakum tak segerakan ana adab terus wa astari aku iso san ya, tapi nabi kok kepengin santai iku terus nabi opo kan ngene diuji di umat sing bulet-bulet napa lha iku tantangan lha saiki gak rahmat bulet sithik durasi yang kudune biasa wae napa biasa wae pemenang kirim ora sunah rasul biasa wae nabi ngadepi wong kafir wae biasa santai. Ora pah-pah santai wae. Dan Nabi tetap radike otoritas ngelola bledek, gempa. Mau tenan dari Nabi tak segerakno benang tuntas. Jenenge apa lawa anna inti ma tastajilu nabi la qudiyal amru baini wa baina. Bi an uajjilahu lakum wa astari ha. Tapi walakinahu in dawa. Tapi itu kabeh kersane Allah. Tetap iku wilayah Allah. Jadi Nabi ra perlu njaluk proposal. Gusti sing gedhe kula siksa, sing seneng kula paringi sugih. Ya ora ono niku Nabi kok mak enake tok. Sing gedeng Kanjeng Nabi ya umate pangeran. Atine ya terserah pangeran ya mukol libal kulo. Akhire sing diparingi tobat ya pirang kaya Khalid bin Walid Wahsy. Sing asline seneng Nabi akhire elek ya kathah kados salah bah. Mulane Nabi ra usah gawe keputusan karena semuanya belum final. Wis biasa wae kelola sing apik. Ana kiai kok umate mlenjat kaget. Kanjeng Nabi kurang apaan? Salah bae sangka kamamatul masjid, merpatine masjid, akhire mata munafikon. Khalid sing tau mateni wong akeh ning perang napa Uhud. Akhire napa sing rasa. Mane kandung apa ya mukallibal qulub, sabit qalbi ala din. Hanya Nabi gak dikasih otoritas apa? Mengeluarkan azab. Napa mengeluarkan? Pernah ada Nabi dikasih itu Nabi Musa, mau orang detik. Wih, gue serakar karo dunia rusak. Mengenai terus pengiran dicabut, wah repot ini. Tak ceritani ya Nabi Musa, dia mau tiru. Kau niru lah, ya bakal mandi ya kapok. Nabi Musa kan muangkel be korun. Kode melarat, umatnya yang melarat pak. Rompong meliti nerek perawan jenenge korun. Wes toh apa-apaan ini. Jadi kuncinya gudang wae digawa latanu ubil osbati ulil. Jadi sing go kunci, lawange sepiro, sing go kunci wae. Kuncinya itu sing gowo wong 10 apa meneh lawange. Lah nek lawange gedhi kaya apa isine. Nah kotak muni kan cilik umpama ono dhuwite iku. Lah kotak sakmono ndak mau sepiro. Walhasil melowe te pakon, fakora ja'ala qaumihi fizi nanti. Qala alladziina yuriduna al-hayata ad-dunya ya laitana mislama utiya. Yang beruang seneng duwe iku ya rada sak nasab ambek. Mulai tenar kan jenenge. Singkat cerita itu pangeran Nabi Musa itu mangkel ya Nabi Musa senane protes mbek pangeran. Tapi wong disayang pangeran ya. Pangeran seneng ae, kadung seneng wis piye nah. Ki ora usah tiru, dene kadung senengi pangeran. Gusti, jenengan niku aneh, wong sing Musa-Musa agama jenengan paringi sugih, ngene sing balane jenengan kere iki apa-apa. Cara ke dadi nabi kok Nabi Musa. Ini apa manan? Pokoknya habisi. Pangeran ngendikan ini, pangeran ya, es ngene sakit akei kekuasaan nginterupseni bumi. Jadi ketuane bumi lah, nginterupseni bumi sekian menit. Bumi telan korun. Wah akhirnya bumi mangkap telan korun. Nah korun itu ya pancen bakat elek. Dia ada muni ya Musa agisni Musa aku tolong. Tetap Musa gak tenggelam. Lha iku pangeran tapi kadung keliru, korun kadung. Iku pangeran sing ngendikan ngene. Lau iya ya Musa al istaghasa bila akhstu.
Korun kelirune lho, sak ojo tolong kowe, ojo tolong aku tak turun. Jadi pangeran sange ngampike. Umpama korun kok muni ya Allah, njaluk tolong aku. To ya Rabbi ya Mola ya tak tulungi. Lah kowe njaluk itu. Aku ambek korun. Mulane agama iki ben dikelola pangeran, ora usah dikelola kiai. Kiai iku kadang nyun sewu atine sik wangkop wong trimo. Mangkal mbek wong tetep main Pak. Nah pangeran tetep yak balu tobatul abdi malam zuhur. Jajal kiai lho mbek sayang lah mbek santri. Kecewa pisan rata aku santri. Jajal toha pidato ra mbok sangon dititeni ya. Tapi pangeran ra tau mbok kai apa tetep ngurmat kowe. Ayo kowe tau ngekek pangeran apa aja. Nyangoni ra tau apa ora tau. Coba. Mencari pangeran ya. Kok sadar juga oleh nemen. Lau iya ya istaghatsa bil akhstu jadi pangeran. Empok njaluk tulungan. Yuk tahu pisan. Punjak iku pangeran wis ora tau nyerahno apa bumi nang Musa. Ya pokoknya manusia ya pertama ada Musa. Lah aku lah cara dikei yo ngono, Mas. Habis sih mesti tuwa. Oh, tak kon habis ya, Mas. Oh, tak habis ya. Terus tolong aku, gak. Jadi ku pangeran kayak apa? Korun saja di lau iya ya istagho tapi la agostu. Ada dia. Kalau mau hadis nganti nangis. Kayak apa ya pangeran? Kanjeng Nabi kaya apa nyuwun sewu pernah maksudno tiang-tiang sing mengalahkan beliau di perang Uhud. Meh dipasutno, tapi Nabi tentu gak sampai meh. Tapi apa kata Allah? Laisa laka minal amri syai'un aw yatuba 'alaihim aw yu'adziba. Akhirnya apa? Malah nyatanya ngasih tobat. Gak iso mat, aku nak mbok dikte ngono ora iso. Tetap iku wilayah. Akhirnya malah diparingi tobat. Itu justru setelah mengalahkan Nabi di perang Uhud. Ini terakhir wacana takbir ning apa, Mas? Bajuri yo, ngono nang bukule ora roh gone. Awas sin-sin wong. Masalah mau lho, adus yo. Gak bendor kalau acara yang seremonial tuh seremonial ya, jangan sampai nanti semuanya yang ngaji saya ini. Nah, ono wong kafir masuk Islam ketemu ning bis, misalnya Gus Hafiz ketemu ning bis. Saat itu juga, senajan to pakai bahasa Indonesia, cek basa Jawa, cek Romo Inggil. Ke Jogja yang ngoten, ngapunten Gusti, kula kafir menani niki menyeksaini jenengan basa Romo Inggil ya ora penting. Ya nak teng kitab kula niki juga tekan di kitab sawah. Kitab Haromain nomor 80. Yang jelas bab mandi wajib ya, utawa ikhtisalat al-masnunat sampai sing wajib. Wae bab adus. Dan mriki wal ikhtisalat al-masnunat sampai mandi wajib. Wae melok bab ngesuk bab adus. Kula waca niki nomor 80. Kamu coba malah keliru, malah sakit misalnya. Orang kok sudon, tuh yakin. Sudon siapa? Lah mau coba lagi roh tuh, ini ngerti. Kok makan nih golek ewe? Dari musa ada pola dodol lu piye? Aku mangkel, kalau kiai ngaji cek golek halaman, ini mangkel. Profesional ya. Salam mitamblang atau roh gone kok bareng ngaji. Cara aku wong sing profesional. Misalnya ngaji nek loro spray. Lah kira-kira salam template pas loro spray riyen ngono bisa sakit. Fair, napa? Ora aku itu loro-loro sithik. Karena kita pas untuk rahmat loro lah ditom. Jadi itu cara aku loh. Lan kula nu alhamdulillah kula ngaji. Kok bolak-balik Jogja nanti loro nemen wae ngaji. Biasanya harganya Allah rapati rodunya, baru kaya rapati rodunya, produk rileks ya. Kali kalau seneng duit sebentar. Kalau wajar, gua baca kue orang-orang kue sengalim juga kayak ini mau diguyon mau, gua nak tenanan juga. Tapi yakin cara rata sudah halaman boleh ya kurang soro, kira-kira. Boleh ikut pegawaian mata nih berubi, malah nerket boleh usul domir waktu. Ini bismillahirrahmanirrahim wa ghuslul kafir idza aslama. Ya kata takrib itu sebaiknya kalau orang kafir masuk Islam, sebaiknya mandi. Itu dikritik sama Bajuri karena artinya apa? Memberi jeda. Paham ya? Kalau wajah kritiknya Imam Bajuri. Tapi tentu yang dimaksud takrib ya ada seperti itu. Tapi ini mau cerita ilmu. Bismillahirrahmanirrahim.
Li'annahu la sabila ila ta'khiril islami ba'dahu. Setelah seseorang menyatakan Islam enggak boleh Islam ditunda. Meskipun demi untuk mandi. Bal sarrahu bi takfiri man qala lil kafiri ja'al yuslima. Idhab faqtasil summa aslim. Bahkan banyak ulama yang mengatakan sang ustaz tadi menjadi kafir ketika mengatakan kepada orang kafir yang mau masuk Islam, kamu mandi dulu baru Islam. Itu kiainya malah jadi tersangka. Nah, liridohu bibaqaihi alal kufri tilkalah dota. Karena artinya Anda membiarkan orang itu tetap kafir di masa mandi tadi. Pemene jagongan saking budi. Wong mriki nitih nopo. Sehat to tambah. Tapi nak percaya, kenapa hukum ini? Nak kalau ya setuju nganti kayak ini kafir ya, dosa gede lah. Imam Barburi kalau orang tak protes. Gampang nih darah nih wong apa? Kafir. Dia ini ramen orang kubu sebelah yo. Nah ini dia menamuni apa? Kafir. Gue yang muni dosa gede tak salah nih mas. Atau muni apa? Kafir. Wah pertuane. Paham ya? Ya rasa kafir ya, Pak. Salah. Dosa gede itu dia. Apa nih dosa gede? Dosa gede kan sudah biasa maksudnya. Itu biasa kalau kodok subur masa merah subur. Kamu kodok subur itu kok. Makanya gini ya, ilmu itu harus bayina tadi. Kalau kamu nggak percaya itu asumsi tadi loh, kayak Mansur. Asumsi yang fisik. Apa? Fisik. Misalnya gini tadi kan tak celkan tuh harung serbanan. Misalnya ono wong rong adus ya bledah rong adus. Terus ono kecelakaan ning ratan. Berhubung ngrasa ora dia sik tak adus sik. Nak beratus awak resik lagi tak tulungi. Kira-kira wong ngene iku bener ta ora? Kalau sekedar kecelakaan fisik saja ada usah nunggu mandi, apalagi ini kecelakaan akidah. Maka saat itu juga harus diselamatkan. Cuma nyun sewu turune baju kok nganti kafir. Dene ra menangi kubu kok. Cara kula itu salah. Mosok kiai darane wong kafir. Tapi jelas ngono ya nek ana wong kafir aja kenalan lho. Wong ana kafir, Gus, tapi kula badhe masuk Islam. Nggih pun, jenengan basa napa? Jawa, ya Jawa. Nggih, pangeran namung Allah, nggih pangeran namung Allah. Paling gak misalnya iso nglafadzno Mas, muni nggih. Kan ikrar apa? Nggih, ikrar. Oh, tak enggak ada Tuhan selain Allah, nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu nggih. Iku sing urutane ngono sik. Berarti iku wis ikrar. Lah nggo ngresmekno lagi dilatih. Jadah. Jawa wae Mas, apa? Kan Islam Nusantara Jawa. Mergo ora kok latih bahasa Arab. Latihane tok iku rusak syahadat. Lu kan akhirnya syahadatnya tertunda latihan bahasa Arab. Tertunda mandi gak boleh juga tertunda latihan bahasa Arab. Ya setuju. Lah nanti kok soal seremonial gak apa-apa, kapan-kapan di masjid di syuting gak masalah. Ngono tuh hadir. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza subhanahu. Itu tapi itu ngomong ya Allah barik wah taune. Itu ora penting acara-acara ngono. Yang penting selesai apa? Selesai. Kalau wae. Tapi mau sing takbir ora usah dijero-jero. Mergo dene liridho bibaqo ya lal muktil kallah. Padahal kayak apa lahdo itu kan waktu yang sangat singkat. Nah, bayangan saya kalau ngaji di mana-mana bilang, bayangkan kalau pas mandi terus mati, kepleset. Kan dia matinya masih status kafir. Dan itu salahnya Pak Kiai tadi karena belum menjahadatkan. Coba kalau sudah dijahadatkan, matinya kan keren. Mata halal Islam. Ya, makanya ini penting, ngaji seperti ini itu penting. Sudah urip. Kata istilah. Mau ngaji rilek kan. Ngaji tenan aja mesti paham, rilek ya mesti. Jadi logikanya pakai itu jelas. Karena tadi andikan tadi kepleset mati kan bahaya tuh ya Mas. Kemudian pas ngetehrin, mau saking bunti. Boleh soskan. Cara kula ikrar sih Mas, tenaga muni balas sih kabeh. Tapi nanti terus prosedur iman dulu, setelah itu Islam. Karena kalau syaratnya Islam kan memang kalimat itu ditentukan sama syariat, yaitu memang dua kalimat itu. Tapi kalau iman kan enggak Mas, mujaradut tasdik, ikrar atau paham ya? Jadi nanti enggak apa-apa ya, dilatih dulu, iman dulu. Yo, selesai ini tiada Tuhan selain Allah. Nggih, Mbah Muhammad Rasulullah. Ya, nggih.
Ya, itu imannya benar kan? Iman kan mujaradut tasdid. Tapi kan prosedur Islam anutku bisyahadat dan kita latih bahasa Indonesia. Saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Berarti wajah Allah, bu Allah, wong jenenge mukadimah. Namun Allah ya aja bener no. Manane ya Allah. Kan itu salah ilat, orang salah hati. Ya jadi jelas ya. Tapi kalau sing enggak sependapat dengan sini istilah kabur. Kiai tadi di makanya penting ngaji ke umurnya tetap penting karena tadi ulama tertentu kadang pakai istilah standar dulu. Padahal sekarang sedang enggak. Ya salah gitu saja lah masa wis ngislamno malah dihukum apa kan ya salah. Wah.